حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok melempem kados kerupuk? Nggih, napa kerangan kudana? Kados kerupuk ya mawon. Jawab salam ingkang semangat nggih. Nek jenengan semangat, kula semangat. Nek jenengan lempem, napa malih kula? Atis. Asine dikurangi ini. Moga jawab salam ingkang semangat nggih. Salam niku donga slamet. Nggih Bu. Salam niku napa? Salam niku ismun min asmaillah. Salah satu namine Allah Subhanahu wa taala niku As-Salam. Wonten sebagian riwayat niku nek jenengan purun uluk salam utawa jawab salam kanthi ikhlas niku insyaallah ajeng dadosaken sababiyah slametipun gesang kula panjenengan sami wonten donya dumugi akhirat. Ketoke remeh, ketokipun apa? Remeh. Tapi niki termasuk salah satu isi dakwahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inti dakwahipun Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam itu salam. Maksudnya Kanjeng Nabi diutus niki kangge nuduhaken dalan keselamatan kula panjenengan sami sedanten umat Kanjeng Nabi kersane selamat dunya dumugi akhirat. Mulane teng mriki sinten sing boten pengin selamat? Sing pengin boten selamat sinten? Boten wonten kan? Pengen selamat sedanten kan? Selamat teng donyane, selamat teng akhirate, amin. Mulane termasuk Kanjeng Nabi niku pertama kali dakwah, pertama kali ingkang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebarkan niku salam. Rasulullah pertama hijrah dumugi Madinah niku pertama kali sing didakwahaken Kanjeng Nabi inggih punika napa? Salam. Salam. Mulane kula dongaaken muga niki mboten saking kula, Kanjeng Nabi dongaaken. Allah Subhanahu wa taala nggih berjanji, sinten sing uluk salam, purun jawab salam saking lebeting manah ingkang paling dalam niki salam punika ajeng tembus dumugi ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah Subhanahu wa taala badhe nurunaken keselamatan kula panjenengan sami wonten ing donya dumugi akhirat, amin Allahumma amin Allahumma amin. Pun siap kupingnya dipasang, mangke nek kula salam jenengan jawab sing kenceng. Pak, ampun ngantuk rumiyin. Siap nggih? Ibu adik-adik sedanten. Sedanten adik-adik jawab salam sing kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak kira enten sing stasi setengah-setengah niku nggih nikmati nggih setengah-setengah iki sing mriku-mriku Pak ampun ngantuk rumiyin niki derek mulai niki sik pemanasan rumiyin nggih siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bittiba'ihi biqaulihi وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وأمرنا بالصلاة عليه بقوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد. Kita wong kene iki bakhil-bakhil. Gelem napa mboten diarani wong sing bakhil? Diarani wong sing bakhil gelem napa mboten? Nek sing ngarani kula mboten napa-napa, tapi nek sing Allah taala sing ngarani bakhil niku bahaya. Bahaya lho bahaya. Nek sing ngarani bakhil, sing ngarani medhit niku Allah taala, Kanjeng Nabi niku bahaya.
Nek sing ngarani bakhil kula panjenengan sami mboten masalah. Tapi nek sing Allah Ta'ala Kanjeng Nabi ngarani jenengan nuduh panjenengan bakhil niku wong bakhil niku naudzubillah niku tempate boten sae. Ning dunya ni repot, ning akhirat tambah berat. Naudzubillah min. Ngendikane Kanjeng Nabi ini abkhalul khalq wakila wa fi riwayatin abkhalun nas inda Allah subhanahu wa ta'ala wa inda rasulih niku man idza dzukirtu indahu wa lam yusalli alaihi. Ini tiang sing ketika disebut namine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam boten purun mau sholawat. Niki kula kedah sanjangaken nek boten mangke jenengan wonten yang sholawat jenengan mendel terus. Pokoknya enten tiyang ngejak mau sholawat jenengan kedah caket-ceketan cepet derek mau sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'd, wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para pejabat, para tokoh masyarakat ingkang kita khususaken wonten ngarsanipun Romo Yai Muhammad Furqan, Romo Yai Syarif, Romo Yai Makmun, lan ugi kiai-kiai lentunipun ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggalipun kanthi boten ngirangi raos hormat takdim. Ugi para pejabat pemerintah di semua jajarannya, wonten mriki wonten Bapak Kepala Desa, Kepala Dusun, Bapak Camat, Bapak Koramil, lan sedaya tokoh masyarakat ingkang kita hormati, ingkang kita mulyakaken. Lan mugi-mugi boten namung kula panjenengan sami ingkang paring kehormatan, paring kemuliaan, karena tidak ada artinya kemuliaan dan kehormatan saking kula panjenengan sami. Tapi kita dongaaken mugi-mugi sedaya para kiai, para ulama, para pejabat pemerintah, para tokoh masyarakat sedaya saestu ugi angsal kamuliaan, kehormatan saking Allah Subhanahu wa taala mulai wonten dunyanipun dumugi akhiratipun. Amin ya rabbal. Ugi ingkang kita selalu dongaaken mugi-mugi sedaya para alim, para kiai, para ulama, para pejabat pemerintah mugi-mugi saestu angsal nadrah saking Allah Subhanahu wa taala dipun paringi hidayah, paringi taufik, paringi kesehatan fi taatillah wa taati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal. Sehingga saged bimbing, saged nuntun kula panjenengan sami wonten mergi ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi para asatidah TPQ
nopo Nidaul Husna sebagai pejuang mujahid di jalan Allah Subhanahu wa taala ingkang kathah tiyang boten ngertos nika ampun dianggap remeh. Guru-guru TPQ, guru-guru madrasah niku adalah termasuk tiang-tiang ingkang selalu mendapatkan nadrahnya Allah Subhanahu wa taala dan yang paling banyak mendapatkan pahala, mendapatkan amal jariah, pahala yang mengalir daripada orang-orang yang katakan sudah menjadi kiai. Kadang-kadang kiai nek gak ngajar kitab sing gede, kadang-kadang niku mboten purun ngajar. Padahal sebabe tiyang niku saged maos kitab ageng, sebabe tiyang niku saged maos Al-Qur'an, saged tiyang niku ngertos ilmu syariat, sedanten sebab wonten TPQ, wonten asatidah ingkang wonten niki Nidaul Husna niki termasuk tiang-tiang ingkang kedah kita perhatosaken, kedah kita dukung, kedah kita bantu. Karena dengan adanya asatidah yang ada di dalam TPQ niki termasuk yang ingkang memperhatikan tunas-tunas atau bibit-bibit yang akhirnya nanti akan menjadi pewaris junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita pembeden. Mulane Allah Subhanahu wa taala niku kagum, sangat kagum, sangat heran kalian lari-lari alit. Lari-lari alit yang seharusnya, yang biasanya niku wektune dolanan, waktu main-main, kok purun ngaos, purun belajar Al-Qur'an, purun belajar fikih, belajar syariat. Niku termasuk tiang-tiang lari-lari ingkang mendapatkan nadrahipun Allah Subhanahu wa taala. Napa malih guru-guru niku, guru-guru TPQ, guru-guru madrasah niku termasuk pejuang, termasuk mujahid terdepan. Napa malih teng zaman sakniki. Wong jihad niku mboten sing napa beto bom, beto senapan atau membawa atlet niku mboten. Tapi justru tiang-tiang sing berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala ing wekdal punika iki termasuk guru-guru TPQ, guru-guru madrasah. Mulane nek saged niku jenengan merhatosaken piyambake mboten namung merhatosaken fisike mawon, tapi nek saged ekonomine nggih dibantu. Kersane piyambake niku istiqomah anggenipun ngajar, istiqomah anggenipun berjuang, istiqomah anggenipun merhatosaken putra-putri kula panjenengan sami. Menene Allah Subhanahu wa taala wonten ing salah satunggalipun riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikan innallaha ya'jabu li syabin laisa lahu sawwah. Allah Subhanahu wa taala niku kagum kalih lare-lare putra-putri, anak-anak kok purun ngaos, purun belajar sholat, purun belajar Al-Quran, purun belajar Iqra. Niku Allah telah gum. Sakjane niku lari-lari alit niki. Niku kan jane wektune dolanan ngene mboten. Wektale main-main ngene mboten. Tapi kok purun ngaos, purun belajar juz amma, purun belajar Al-Quran, purun belajar sholat. Niki termasuk
tiyang ingkang dipun gumuni dening Allah Subhanahu wa taala, tiyang ingkang selalu diperhatikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiyang sing selalu mendapatkan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mulane alhamdulillah kula niku sangat ramen menawi wonten TPG. Iki berarti kiamat niku tasih tebih. Nek tasih enten TPG, tasih enten madrasah, berarti kiamatnya tasih dah. Alhamdulillah. Ini yang memanjangkan umur dunia itu nggih putra putri kula panjenengan sami sing enten TPG ini. Nek ana anak-anak kok ejek gelem ning sobo masjid, sobo madrasah, sobo pesantren, niku insyaallah niki termasuk alamat khair, termasuk masa depan dunia niki tasih cemerlang. Napa malih masa depan dusun putih niki Batur. Masa depan dusun Batur niki insyaallah akan cemerlang. Selama teng niku tasih enten TPG, enten madrasah. Madrasahnya mau wonten napa dereng? Madrasahnya mau wonten napa dereng? Nek dereng wonten bae usahaken. Ikhtiar. Monggo sasampunipun TPG mangke dipun wontenaken madrasah. Nek saged di madrasah ula wusta aliyah. Iki para yai, para tokoh masyarakat ini saling bantu, saling bahu-membahu untuk mendirikan madrasah. Syukur-syukur insyaallah bagi temriki enten pesantren ibu. Amin ya rabbal keranten menawi kita tingali sakniki niku kathah generasi muda kita, generasi kula panjenengan sami niku nek teng dusun-dusun lentunipun niku sampun mulai punah. Madrasah sing waune niku maju niku malah nek teng daerah-daerah perkotaan niku malah sakniki mulai mundur kantos teng dusun-dusun. Kula contohaken teng daerah kula piyambak. Niku daerah kula niku tahun 90, tahun 80, 90 niku jaya-jaya niku madrasah. Termasuk madrasah sing paling lami. Termasuk madrasah sing paling dhisik niku daerah kula. Kecamatan bahkan sak kawedanen niku daerah ning kula niku madrasah namung ning kula. Lan sak dusun niku alhamdulillah termasuk sedanten katakan sak elek-eleke tiyang ning kula, khususnya tiyang Pucak Wangi. Niku nek medal saking Pucak Wangi niku dadi kiai. Nek medal saking Pucak Wangi niku dadi kiai. Padahal teng Pucak Wangi mboten kanggo napa-napa, tapi begitu medal saking dusun yang kula niku dados kiai. Bahkan daerah sak Sukorejo niku nek jenengan tepangan imam tiyang aslinipun tiyang Pucak Wangi utawa santri Pucak Wangi. Niku daerah yang kula. Tapi sakniki kebalik. Daerah lentunipun niku maju-maju, sakniki malah gen kula malah mundur. Sebabe napa? Sebabe nggih karena tiang-tiang sebagai kirang mendukung putra-putrinipun mlebet tenggen madrasah. Naudzubillahi min. Sekian masjid-masjid, musola-musola itu rapi. Bahkan masjid yang kula niku. Kula ngomong sing kertos. Masjid yang daerah kula khususnya masjid bae kula niku kados pondok pesantren. Setiap waktu niku enten pengawasan. Mulai Safinatun Najah, Fathul Qorib, Sulam Taufik, kemudian Fathul Mu'in, kemudian Fathul niku wonten. Saniki masjid sing salatin namun pinten baris tok sing jamaah ya Allah. Niku nek mboten enten lari pondok masjid sepi.
Untung tasih telare pondok. Nek mboten telare pondok niku masjid sakniki kukut. Naudzubillahi min. Nah niku ampun ngantos niki mangke kejadian wonten ing dusun Batur. Tapi insyaallah dusun Batur malah justru sakniki mulai alhamdulillah mulai kita tingali niki insyaallah bibit-bibit unggul. Insyaallah kedepanipun menjadi putra-putri ingkang saleh salihah sehingga saged memperjuangkan agamanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saestu dados pewaris-pewaris Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal. Alhamdulillah wonten ing siang punika kita dipun kembalaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing setunggaling majelis, setunggaling komunitas ingkang dicemburui kalian para nabi, dicemburui kalian para malaikat. Malaikat sedanten sakniki pandanganipun niku tertuju tenggen tempat menika. Percados napa percados? Percados napa mboten? Niki malaikat niku sedanten pandanganipun sakniki sanuju panjenengan sak. Mulane panjenengan niku nek nggadahi hajat napa kemawon sakniki krentekaken. Insyaallah jenengan krentek nggadahi hajat napa jenengan nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala wonten ing majelis punika, wonten tempat punika, insyaallah boten dangu hajat-hajat kula panjenengan sami niku badhe dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tidak menutup kemungkinan kita tidak keluar dari tempat ini. Boten medal saking tempat punika kecuali hajat-hajat kita dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal. Karena ini termasuk min khairil majalis, termasuk paling bagus-bagusnya majlis. Wonten setunggaling riwayat, Inna Allah Ta'ala la sa'atan yustajabu fiha dakwah. Allah Subhanahu wa taala gadai wekdal, gadai tempat di mana kita semua danten kemawon, sinten kemawon sing gadai hajat napa kemawon, pengin napa kemawon, gadai keperluan napa kemawon ingkang piyambake donga utawa memanjatkan meminta dari Allah Subhanahu wa taala wonten ing tempat punika, wonten ing saat punika, Allah Subhanahu wa taala badhe ngijabahi. Allah taala badhe mirengaken. Allah Subhanahu wa taala badhe merhatosaken. Allah Subhanahu wa taala badhe ngijabahi napa ingkang kita suwun. Di antaranipun inggih punika tenggen majelis al-ilm. Tenggen majelis napa? Niki majelis ilmu napa mboten? Majelis ilmu napa mboten? Napa malih niki mboten sekedar majelis ilmu. Tapi awet wau masyaallah kalih ni para tim hadrah sampun ngajak kula panjenengan sami mau sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muji-muji Kanjeng Nabi, muji-muji Allah Subhanahu wa taala. Nggih mboten? Mau derek sholawatan apa mboten? Derek sholawatan apa mboten? Sholawat napa? Sholawat napa? Hah? Sholawat napa? Sing jenengan wae salat napa? Hah? Sholawat iki sholawat Nabi. Sholawat niku sholawat sedanten sholawat sehingga sholawat napa kemawon niku termasuk salah satu cara Allah Subhanahu wa taala membuka pintu rahmatipun Allah, pintu syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinten kemawon urut mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad niku Allah Subhanahu wa taala janji ajeng bika sedanten kesaenan. Pintu-pintu kebaikan dunia dumugi akhirat niku badhe dipun buka
kanthi mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Mulane sholawat niku termasuk amaliyah, termasuk amalan sing tanpa syarat, amalan sing mesti dipun tampi dening Allah. Sedangkan amalan selain sholawat niku enten syarate. Semua amal itu ada adabnya kecuali sholawat. Dengan sholat, dengan puasa, dengan sedekah niku tidak akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan mendapatkan imbalan pahala dari Allah Subhanahu wa taala kecuali dibarengi kalian ikhlas. Kecuali sholawat. Menurut sholawat itu termasuk amalan sing paling keramat. Amalan sing paling apa? Amalan sing paling keramat itu sholawat. Mulane jenengan niku kan ngatah-ngatahaken sholawat topo malih tenggen zaman akhir menika. Zaman fitnah. Zaman sing paling ditakuti kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman sing paling dikhawatirkan kali ulama-ulama salaf. Iki menika zaman akhir menika zaman fitnah. Sampai Allah Subhanahu wa taala maringi bisyarah, maringi kabar gembira dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinten kemawon sing purun mau sholawat, sinten kemawon sing pengin selamat saking fitnah akhir zaman, niku diparingi bisyarah, diparingi kabar gembira. Napa kabar gembirane? Kabar gembirane ken ngatah-ngatahaken mau sholat. Dan bertepatan alhamdulillah sholawat, perintah sholawat punika niku Allah Subhanahu wa taala turunaken wonten ing bulan Sya'ban, wonten ing bulan punika niku bulan Sya'ban niku termasuk bulan sing sangat mulia. Tapi kathah tiyang sing lali, kathah tiyang sing boten galuk karena menganggap bahwa bulan Sya'ban niku bulan sing boten enten keistimewaan. Karena nopo? Karena niku tiang-tiang nganggep niku bulan sing kecepit. Bulan apa? Kecepit antara bulan Rajab kalian bulan Ramadan. Dan tiang-tiang sampun kathah mangertosi keistimewaan, kefadilah-fadilah, khususiyah wonten ing bulan Rajab kalian bulan Ramadan. Lali nek bulan Sya'ban niku nggih termasuk bulan sing istimewa. Bulan sing kathah tiyang niku mboten merhatosaken, mboten perhatian nek bulan Sya'ban niku ternyata banyak keistimewaan, kemuliaan yang tidak dimiliki, yang tidak ada di dalam bulan-bulan lain. Termasuk di antara wonten ing bulan Sya'ban niki bulan di mana Allah Subhanahu wa taala mindah kiblat sing wonipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika saderengipun hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat menghadap Ka'bah. Tapi begitu Rasulullah SAW mendapatkan perintah hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai Madinah, diperintahkan salat menghadap Baitul Maqdis. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku hatine niku manahipun niku kirang set. Manahipun kirang set. Maunipun ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat menghadap Ka'bah, menghadap kiblat, yang waktu kiblatnya masih Ka'bah, niku Rasulullah SAW merasa tenang, merasa nyaman, merasa tentram.
Kemudian mendapatkan perintah sholat untuk menghadap Baitul Maqdis. Dan ketika Rasulullah SAW sholat menghadap Baitul Maqdis, Rasulullah SAW hatinya tidak tenang. Ditambah tuduhan-tuduhan dari orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi menghina, merendahkan, meremehkan, dan juga mencemooh Rasulullah SAW yang katanya Rasulullah SAW ikut-ikutan orang-orang Yahudi, ikut-ikutan kiblatnya orang-orang Yahudi. Rasulullah tambah susah. Tapi karanten Rasulullah SAW itu sebagai hamba yang paling taat datang Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah boten wantun protes, boten wantun ingkar. Cuman Rasulullah pingin ini kiblat niku diwangsulaken ngadep wonten pundi? Wonten Mekah. 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, ngantos 16 bulan. Sampai kurang lebih 16 bulan sampai 17 bulan. Kurang lebih. Akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala mindah. Allah Subhanahu Wa Taala paring wahyu keranten ningali Rasulullah SAW niku manahipun kirang tenang, kirang tentrem. Akhirnya Rasulullah SAW beri perintahaken ngadep kiblat, ngadep Ka'bah. Alhamdulillah. Niki peristiwa niki kedah kita kenang, kedah kita inget-inget, lan kita ajaraken datang putra-putri kula panjenengan sami. Dan peristiwa ini juga bertepatan pada bulan Sya'ban. Alhamdulillah. Sing boten kalah pentingi malih inggih punika bulan diangkatipun amal kula panjenengan dalam setahun. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala niku gadai program perintahaken dateng para malaikat. Sebagian malaikat ken nglaporaken amal soleh kula panjenengan sami, amal kesaenan, amal napa kemawon ingkang kita lampahi. Enten sing sifate niku harian, enten sing sifate pekanan, usbuiyan, yaumiyan, usbuiyan, sanawiyan. Nah tiap dinten niku amal kula panjenengan sami kila niku niki dibarengaken huruf sareng napa surupe srengenge. Waktu sore amal kula panjenengan sami sedinten niku dipun laporaken dening Allah Subhanahu Wa Taala. Napa ingkang kita amalaken, napa ingkang kita perbuat, napa ingkang kita jalani dalam sehari semalam niku tiap sonten niku dipun laporaken dening Allah Subhanahu Wa Taala. Oh simulan, oh enjang, masya Allah silaturahmi, masya Allah ini Pak Bangser tadi pagi nunggu di perapatan jemput Pak Kiai, jemputan. Niku sedanten amal soleh itu dipun laporaken dening Allah Subhanahu Wa Taala setiap sore. Masya Allah niki Pak Bangser jazakumullah khair, masya Allah dados amal soleh panjenengan. Niki ngantos jawah-jawah ngawal kula saking pulau tebet begini. Insya Allah setiap langkahnya, setiap putaran rodanya niku akan dadosaken napa berarti pun amal soleh panjenengan besok wonten ing yaumul qiyamah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Enten sing sifate usbuiyah, setiap pekan. Setiap apa? Setiap pekan. Kila setiap hari Senin kalian hari Kamis. Setiap hari Senin dan hari Kamis niku amal kula panjenengan sami selama sepekan niku dipun laporaken dening Allah Subhanahu Wa Taala. Mulane ampun macem-macem nek dina Senin kali dina Kamis niku sing hati-hati. Sing hati-hati ampun ngantos kula panjenengan sami ngamalaken utawa berbuat sesuatu ingkang boten dipun tindoi dening Allah Subhanahu Wa Taala. Mulane ulama-ulama salaf niku selalu jagi menawi dinten Senin kali dinten Kamis mulai enjing ngantos sonten niku boten wantun
berbuat sing aneh-aneh. Terutama di Senin kalian Kamis. Karena takut ketika hari Senin, ketika melakukan sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia dicabut pada hari tersebut, dan yang dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala niku ternyata amal sing boten sah dan dadosaken sababiyahipun suul khotimah naudzubillahi min. Enten sing sifatnya tahunan. Iku lho ringkus iki. Nah, sifatnya tahunan nggih punika setiap bulan Sya'ban. Setiap bulan Sya'ban itu Allah Subhanahu wa taala ngutus kali sebagian malaikat khusus ken nglaporaken amal kula panjenengan sami dalam setahun. Nah, ini dengan bulan Sya'ban ini monggo kita sareng-sareng kita hasabah, kita koreksi amal kula panjenengan sami sing kita dereng taubat, sing dereng saged amal kesaenan niki tasih enten berapa waktu lagi, berapa hari lagi Allah Ta'ala maringi kesempatan tobat, kesempatan istighfar, kesempatan taqarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niki wekdal. Karena tobat kula panjenengan sami, tobat kula panjenengan sami wonten ing bulan Sya'ban iki sangat dinanti-nanti dening Allah Subhanahu wa taala. Sangat ditosi, ditunggu tobat kula panjenengan sami. Istighfar kula panjenengan sami, amal kesaenan kula panjenengan sami niki dipun tenggo dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dereng saged tobat sakniki monggo sareng-sareng tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Karena pintu tobat niki tenggen bulan Sya'ban ini sangat lebar. Dan Allah Subhanahu wa taala menunggu seperti menunggunya seorang ibu yang kehilangan anaknya 100 tahun. Enten anak minggat 100 tahun. Enten anak minggat 100 tahun enten apa enten? Hah? Pokoknya mimbab al-ghayah. Ini anak sing dinanti-nanti seorang ibu. Ibu yang melahirkan, yang sekian lama sampai 9 bulan mengandungnya, kemudian dibesarkannya. Tahu-tahu setelah itu hilang. Setelah hilang, kira-kira jenengan kangen apa badan? Kangen apa badan? Dan ini sampai Allah Subhanahu wa taala langkung kangen datang tiang-tiang ingkang ahli maksiat, tiang-tiang sing napa melajar saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, saking hidayahipun Allah Subhanahu wa taala, sakniki dipun tunggu dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing bulan Sya'ban iki dipun tenggo dening Allah Subhanahu wa taala. Tenggo donganipun kita. Allah taala nenggo tobat kita, nenggo istighfar kita, nenggo amal soleh kita. Sedanten amal kenapa kemawon niku dipun tenggo dening Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala akan membalasnya berlipat ganda, berlipat-lipat daripada bulan-bulan sebelumnya. Karena nopo? Dibarokat junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena bulan punika termasuk bulan yang junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang paling gampang agar tobat kita, agar dosa-dosa kita, agar kemaksiatan kita dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan ken ngatahaken mau salat dan memiliki enten sholawat sing insyaallah sholawat iki kados bisyaraipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinten kemawon ingkang purun mau sholawat namine sholawat busyra. Iki insyaallah paling cocok ingkang kita amalaken wonten ing bulan Sya'ban menika. Namine salat busyra. Niku ingkang gadhahi ingkang angsal bisyara iku rencang kawula Habib Segaf bin Hasan Baharun. Niku beliau mempanggihi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinten kemawon ingkang ngersakaken bahagia dunia akhirat
ken ngata-ngatahaken maos sholawat busyra. Sinten sing pengin putra putri pun dados putra putri ingkang sholihah, sinten sing pengin keluargane keluarga sakinah mawaddah warahmah, sinten kemawon ingkang dados tokoh-tokoh masyarakatipun purun saged aman, tentrem, damai, ken maos sholawat busyra. Kertas ini biasanya itu sampai kertas. Salat busyra apal betul? Ya? Salat busyra dari apa? Dari dumugi mriki. Hah? Niki apalaken wis saestu. Niki insyaallah bisyarah azimah termasuk kabar gembira ingkang sangat besar saking Allah Subhanahu wa taala saking junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek saged niku tiap dinten maos ping 201. Purun kula paringi. Purun kula ijazahaken. Insyaallah nek sing istiqomah maos niki insyaallah keluargane nggih dados keluarga ingkang penuh mawaddah, rahmah dan sakinah di dunia wal akhirah. Insyaallah madrasah nggih anak TPG insyaallah agar putra didike ustad-ustate niku paringi sabar, putra didike insyaallah dados putra-putri ingkang saleh salihah, dados penerus perjuangan junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki dipun amalaken sholawat busyra. Niki langsung saking kula saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku beliau angsal angsal sholawat niki pada tahun 2015. Karena piyambak ini ku hati manahipun niku resi, akhirnya dipun panggil Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, datukipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sinten kemawon sing pengin dadi manah tentrem ayem, gadai pengin putra putri sholihah, gadai santri-santri ingkang napa ilmune manfaat barokah, sedanten ken maos sholawat busyra. Pun siap mirengaken. Siap. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Tidak terus berhasil. Hah? Niki nanda sholat busyra. Cobi-cobi syarat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra
Niki mangke diapalaken nggih. Diapalaken nggih. Niki nek jenengan didik anak repot. Didik santri-santri repot. Terus jenengan kirang sabar. Insyaallah kanthi salat punika termasuk faedahipun sholawat punika. Insyaallah putra putri kula panjenengan sami saestu badhe dados putra putri ingkang manutan, ingkang taat, ingkang birrul walidain. Ugi putra putri anak didik kula panjenengan sami wonten ing TPG napa? Nidaul Husna niki insyaallah saestu guru-gurune ustad-ustade dados guru-guru ustad-ustad ingkang sabar, amin. Putra putri didikipun inggih dados putra putri didik ingkang saleh salihah, angsal ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah, amin amin ya rabbal amin amin ya rabbal amin. Lan kita jagi niki wontenipun TVG, wontenipun madrasah, wontenipun majelis taklim, majelis ilmu niki termasuk majelis ingkang kados napa ingkang wau kula sanjanaken inggih menika majelis ingkang dipun cemburi dening Allah Subhanahu wa taala, dipun cemburi dening para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana enggak cemburu? Bagaimana Allah Subhanahu wa taala mboten kagum? Bagaimana Allah Subhanahu wa taala niku mboten badhe nurunaken rahmatipun Allah? Bagaimana Allah Subhanahu wa taala mboten ningali kanthi rahmatipun? Keranten napa? Sedanten tiyang ingkang wonten ing madrasah, wonten ing TPG niku sedanten niku termasuk tiyang-tiyang ingkang dzikir dhateng Allah, tiang-tiang ingkang eling dhateng Allah, tiang-tiang ingkang selalu muji Allah Subhanahu wa taala. Nek mboten wonten majelis taklim, mboten wonten TPG, mboten wonten madrasah, terus Allah Subhanahu wa taala niku ajeng dipun sebut kapan wonten pundi. Sing dadosaken Allah Subhanahu wa taala niku selalu disebut naminipun, selalu dipuji, selalu disebut niku nggih sababipun termasuk TPG. Mulane para santri, kumpulan para santri, kumpulan para murid, kumpulane tiyang-tiyang saleh niku termasuk kumpulan ingkang mulya. Kumpulanipun tiyang-tiyang mulya. Mulane sinten kemawon sing purun lenggah kalian para santri, sing purun lenggah kalian tiyang-tiyang saleh niku termasuk tiyang saleh. Termasuk majelis punika niki majelis ingkang sangat mulia, dan kula yakin niki sing teng majelis punika termasuk tiang-tiang ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan tekenipun para ulama salaf, man asyara asyrafan sara musyarrafan, asya musyarrafan. Sinten kemawon ingkang purun kempal kalian tiang-tiang ingkang mulya, tiang ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, piyambake inggih badhe dipun mulyakaken dening Allah. Mulane pentingipun komunitas. Pentingipun apa? Komunitas. Kita damel komunitas tiang-tiang sing mulya. Nek pengen kula panjenengan sami mulya, kita kedah kumpul kalian komunitas tiang-tiang mulya. Karena gak ada orang yang gak mulia kok mau kumpul sama orang mulia. Gak ono ceritane gagak kok kumpul karo manuk rombongane manuk emprit. Manuk emprit kok kumpul karo gagak, gak kira. Nek wong emprit yo emprit kabeh, gagak-gagak kabeh, doro-doro kabeh, ngene mboten? Begitu juga wong nek wong saleh iku mestine senenge kumpul karo wong saleh.
Mulai tanda-tandane wong soleh itu dudu wong sing aku, wah aku soleh dudu. Tandane wong soleh niku wong sing gelem kumpul karo wong soleh. Nek wong sing aku, wong sing ngrasa soleh itu malah kadang-kadang dudu wong soleh. Wong sing ngrasa awake soleh iku kadang-kadang kan dudu wong soleh. Tanda-tandane wong soleh iku wong sing gelem kumpul karo wong soleh. Makanya termasuk ngendikanipun Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi, ashabul karim kiram. Komunitas wong-wong sing mulya, kanca-kancane wong sing mulya iku termasuk wong-wong sing mulya. Ashabul karim kiram. Kanca-kancane wong mulya iku wong mulya. Lah nek jenengan nek pengin kertos niku wong mulya napa mboten delok kancane. Delok kancane. Almar'u min jalisi. Napa? Almar'u min jalisi. Ketika dipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wong iku didelok bebarengane. Dene niki lungguh karo sapa? Jenengan nek pengin kertos niki Pak tentara niku soleh napa mboten delok. Nek kumpul kok senenge kumpul karo kiai, senenge kumpul karo santri, senenge niki saksikan Pak tentara niku tiyang soleh. Kira mboten? Iki Pak para bangser. Iki jenengan pingertos niku bangser niku soleh napa mboten? Kula bersaksi semua bangser niku tiyang soleh. Kira mboten? Karena bangser niku seneng karo kiai, kumpule karo wong maka saksikan bahwa bangser niku termasuk yang soleh. Alhamdulillah. Almar'u min jalisi. Almar'u min jalisi. Tiang niku didelok karo sapa lho. Nek pengen nilai seseorang jangan dilihat, oh ini masya Allah sedekah ya, betul usah ditingali. Koncone niku sinten iki? Kanca rakete niku sinten? Sing ese niku senengane lungguh karo sapa? Senengane bareng dolan karo sapa? Mulane enten sebagian trios niku wonten tiyang sing terkenal alim, terkenal solehipun, wis masyhur niku tiyang niku alim, masyhur tiyang niku soleh, tapi gak kenal karo masjid, gak gelem karo kumpul karo wong soleh, gak gelem kumpul karo wong soleh. Akhirnya napa? Dia niku sing asalnya sudah bersaksi, sudah menyaksikan, sudah husnul, oh dia niku tiang soleh, tiang sae, tiang boten ngertosi. Pas piyambake niku dolan pas kumpul tegen komunitas tiang-tiang sing boten soleh. Lan piyambake niku pas mati di tengah-tengah komunitas tiang-tiang soleh. Naudzubillah min. Ini kuatah cerita kados mekaten. Niki menunjukkan bahwa kesolehan seseorang niku boten dinilai dari amal kesehariannya, tapi dinilai dari kalih sinten kata-katahipun utawa seringipun piyambakipun lenggah, seringipun piyambake sesarengan. Insyaallah menawi kita selalu sareng kalian para kiai, para habaib, tiang-tiang soleh, para santri. Insyaallah kita termasuk tiang-tiang soleh. Masih kita boten tiang soleh, tapi kalau kumpul sama orang soleh, insyaallah dihitung dianggap tiang-tiang soleh. Dan ini perlu dikaji malih. Al-Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, sinten sing boten tepang kali Imam Syafi'i, sinten sing boten menyaksikan kesolehanipun Imam Syafi'i, sinten sing boten
bersaksi nek yang benar Imam Syafi'i ini ikut yang banten tiang soleh. So banten tiang niku menyaksikan bahwa Imam Syafi'i itu tiang alim, tiang soleh. Tapi Imam Syafi'i boten turun, boten wantun ngerasa dados tiang soleh. Boten wantun nek yang mesanjang nek aku iku wong soleh. Bahkan piyambakipun Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu saking wedose piyambake niku termasuk tiang-tiang sing boten soleh. Piyambake boten enten mukdal. Piyambake dadosaken sedang mukdalipun punika piyambake menyempatkan diri iman ngajar utawa belajar. Niki Imam Syafi'i. Sebabnya wedi nek mengko pas Allah Subhanahu wa taala ngersakaken suwan Allah taala ngersakaken napa namanya piyambake suwan dhateng Allah Subhanahu wa taala piyambake boten pas kumpul kalih tiang-tiang saleh. Lagi Imam Syafi'i niku tiap dintene niku nek boten ngajar nggih belajar. Tujuane napa? Kersane piyambake selalu saged sareng-sareng tiang saleh. Makanya Imam Syafi'i wonten ing qasidah mutobet ingkang masyhur niku piyambake ngendikan uhibbus sholihina walastu minhum. Saya itu senang sama orang soleh, meskipun saya bukan orang soleh. Uhibbus sholihina walastu minhum la'alli an anala bihim syafa'ah. Saya senang sama seorang soleh, meskipun saya bukan termasuk orang soleh. Dan saya berharap dengan orang-orang soleh agar saya bisa mendapatkan syafaat beliau-beliau, syafaatnya orang-orang soleh. Wa akrahu man tijaratuhu ma'asi, saya benci dengan orang-orang yang gemar maksiat. Walaupun nasawaan fil bid'ah, meskipun saya sama, meskipun saya juga termasuk ahli maksiat.